Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Sik. Ben ketok nom blangkonmu selehno sik, Bud. Blangkonmu selehno sik, jale. Tak dandani ben nom, ben padha seyas katamit 1000. Lah kok dandane opo iki? Ben ketok nom tenan lho. Ya, Bud. Wah, asik ya, Jak. Lah kok botakmu ketok, Bud? Nah, ngene ya lho, asik ta. Mas, aja po Mas, sing iku mangae. Aja, iki ben ketok nom. Tapi lo dek koyo cok bakal. Weh, kenemenen kok mo. Ya Mas, besok bakal. Ben ketok ngenomi tenan lho, Bud. Jajal. Ganteng ya. Robo kok bakal. Langsung ya. Nggih, Pak. Sikat. Wah, ya. Bagus ya. Yo. Asik manganan. Wah, asik dan. Ganteng lho Budi asik. Uripku
ya.